Kangmasku asmane Agus Praktikto. Cekal gawe ing kantor pos Enjeno, Kabupaten Tuban. Lan sabanjure pindah menyang Jatirogo. Panjenengane wis mangun Balewisma, peputra cacah loro. Biyen dik nalika isih sekolah SMA senengane nyuluh welut. Yen pinuju malam minggu pas dheweke mulih ngekos mesti ngajak aku nyuluh welut. Luweh-luweh yen sawah bubar ditanduri. Yen ora biasane pasang wuwu ing kali walikan. Jarene masku iku kabeh kanggo refreshing mending ngati pikir sawise seminggu sinau gedhu ing sekolahan. Dina Setu, masku lagi wae mulih saka Wonogiri. Durung nganti nyelehake casing cumangkrong ana pundak wis kober perintah karo aku. Kaose lampu Petromax gandinen. Yen lengane asat agi dijogi. Aja lali ember, golok lan aret disiapake sisan. Dadi nunggu yen sawaya-waya mangkat ora grubiakan. Mangkono perintahe marang aku. Aku mangkat. Soale watake masku yen lagi kelegan mesti caucul. Nyah-nyoh ora duwe eman. Dheweke kerep nukokake aku buku strip, kaos, menehi dhuwit, lan kadang-kadang ora ketang roti gaplek aku kerep digawakake. Kuwi yen pas lagi gelegan. Nanging yen lagi kegelan jabang bayi ulatin jegadul. Ditakoni sapa wae mung meneng. Yen wis dangan ditakoni gene kok meneng wae. Wangsulane jari lagi nglakoni. Untunge dheweke iku ora tau mara tangan. Apa maneh sing kudu ndak siapake, Mas? Pitakonku sawise kabeh perintahe ndak lakoni. Sentolop baterai karo serep kaos pelampune wis kandhane. Beres, Mas. Wangsulanku karo merenges. Masku mesem sajak kelegan. Mula sawise maem banjur ngumbahi sandangane. Mengko bengi arep nyuluh welut sakatoke. Lan esuke pengin tangi rada awan. Yen kabeh sandangan wis resik, ibu wis ora perintah ngumbah sandangan maneh. Sawah ngendi sing entas ditanduri? Pitakone marang aku nalika bubar nindakake salat maghrib. Sawah Sinongko, Mas. Iku lho, sandure Damwatu Jaran. Lagi rong dina anggone nanduri, wangsulangku. Sidane aku karo masku mangkat menyang sawah Sinongko kang dununge ana sandhuwure Damwatu Jaran. Masku sing gawe lampu karo gedheki welut dene ember sing gawa aku. Masih aku uga nggawarit ning arang tak nggo gedhek. Sentolop lan liya-liyane ndak lebokake tas, ndak tangklong ana pundak. Dadi persis serdadu mangkat perang ngono kae. Kanthi telaten aku lan masku nurut galengan sawah. Nanging wengi kuwi ora ketemu karo sing jenenge welut siji-siji ya. Aja maneh welut. Udet wae ora katon nongol. Mongko sawah Sinongko iku bisa diarani gudange welut. Ning wengi kuwi kok ya apes. Sarene wis mubeng-mubeng mulai yenjer kesel. Aku lan masku ngaso ing gubuk setengah sawah.
Ember sing arep anggo wadah welut isih kosong mlompong. Ndak ulati masku jegadul. Ulate suntrut lan peteng. Yen wis ngene iki, aku gak wani nyawang dheweke. Jare bar ditanduri, kok ora ana welute. Kandhane karo nyawang aku. Aku mung trimo meneng karo ndungkluk. Dumadakan nalika aku karo masku nyawang tengah kedhokan sawah, ana wewujudan cibles sodo. Warnane putih gilap. Ora suwe, kok lampu petromak mblaret sunare kaya kentekan lenga. Sawise kuwi banjur ana swara mak piyok. Wewujudan iku modot dawa banget rumangsaku nganti kaya sundul langit. Banjur ana pedhot putih. Disike mung tipis. Ning usanane saya suwe saya kandel. Nganti aku karo masku ora bisa nyawang apa-apa maneh. Aku ndredeg. Githukku mengkorop. Sikilku lemes dumes. Masku tatat. Lambene ndremimil maca ayat kursi. Aku mung bisa ngrangkul masku kanthi keket. Udakara 10 menit, sithik mbaka sithik, pedhot wiwit sumilak. Wewujudan sing kaya sada iku wis ilang. Malih wewujudan pocoman kang nyebar ganda wangi. Ora suwe, bareng kelawan kumiyuping angin, wujud pocoman iku kaya kabur ngleyang ninggalake pesawan iku. Wusanane aku banjur ngajak mulih. Sarehne aku isih ndredeg krana ngalami kahanan kaya ngono. Aku nuli digendong dening masku. Wengi kuwi aku lan masku mulih nglenthung tanpa asil apa-apa.